Amot dasmo. Ya. Aku nek ngene iki tenang aku yakin. Kok Kang Slupan ngarepan kuwi kaya ora sembuh. Piye? Arepe? Meng jaluke kayu jati yo sampean ra eta. Mengko ta ijoli kayu randu. Ah kayu randu ki empuk iku. Ngono. Meng sithik mawon, gareng wis matur. Nek ora entuk ditegor, ora entuk diperanggal utawa dipok ngisor, niku ajeng jaluk pangis sing gedhe. Pang sing gedhe dikecok, go mulih, go ngeneng-nengi Semar. Aku sampean malah ngunek-uneke gareng, gareng kowe muni piye? Gareng niku lalen. Bar omong niku napa sing domongke niku lali kok takoni, glo nganti pucet. Merangen yo, Reng? Heeh. Niku nganti lara. Nek gareng lara gedene tekaning pati sapa sing kelangan? Meng digetak Ratu Mandura lho. Kula ora trima. Ayo bali. Nun, bali. Kok ora usah dadak melu-melu perkara iki. Gareng Petruk Bagong bali, aja netangi kamurkaning Baladewa. Bali. Bali yo, Gong. Eh, bali. Iya tunggalane pengecut. Cokak kowe. Kok cokak? Kecut. Pengecut. Aman diunake bali. Aja nek rung disangoni. Jagat Wasisan Ngubutur Wayah Betul Jagat Patik Indro Jolo Dewaku Iwang Agung Mugong Ayomono Marang Perut Sing Manduro Sa'i Sini Melatal Urakan Dika Nyono-Nyono Jebul Negoro Manduro Ono Dayo Ura Pangling Yayi Prabu Ndorowati Ngemraptu Neng Perut Sing Manduro Kadangin Pun Kagang Yayi Kresno Sawur torong goni siadi ngadem ngarsaning pun kakang Sarawing siadi oneng Brojo Manduro pun kakang ngaturake pasgan ponokrami katuro marang kadangku ing Durawati Yai Prabu Kresno kamu nong nuninggi kok Prabu sakalangkong bombong rawsi manipun ing raying Durawati dupi kula tampi timbaranipun paduka Kanjeng Koko Prabu ing Manduro Koko Prabu Baladewa asung pasganipun Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong binawaning manah namun kemarin kau ingin rayi ngantrakan sembah semua kembang pangabek di kulau unjuk sanda kepodo paduka Koko Prabu Manduro Koko Prabu Baladewa yo Yai Prabu Kresna tak tampak karya bombong penggaling pun kakang ora liwat tengah istuning pun kakang bayi tampanono Yai Prabu Durawati kulau pun dinggo jimat paripik daya noneng kasantosan Koko Prabu prayoga nunggone siat dilenggah noneng datur ya Brojo Manduro kalau nong-nong sampun buatan kirang prayu kibiswani pun yang rayin Durawati opo dene kadangin pun kakang Yayi Setyaki Dimas Garboruji Podrarjo Sakratamu Dimas tansah pinanggaling kawi daten nering sampi kalau suwani pun yang ngerayi Koko Prabu hadir akan jengari pun Koko Prabu Durawati kebarang lo ngatur akan sembah semua kepeng pangabekti kulo kunjuk Koko Prabu yo Setyaki tak tompo ora liwat pangestu ning pun kakang Baladewa Tampanono Dimas Wresniwiro lumun ing jimat paripih daya ning kasantosan paring pangestu paduka mawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu Manduro Setyaki prayoga nunggul mengadhem ngarsaning pun kakang Yayi sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabian tur ngreso paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Manduro Koko Prabu Baladewa Lho namit pasang kali mantabe tinebene ing loh duni dumawaing tawang towang. Sinuwun Prabu Darawati ngabdi pun pati Praguta. Kula ngaturaken sembah semengke ping pangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka. Gusti kula ing Darawati iki menika sinuwun Prabu ing Kresna ing Dwaraka. Kakang pati Praguta ndak tampa. Ora liwat Udi astawaku wae tampan nono kakang pati Praguta. Oh iya, kalau bundi ngejimat pari pindah ya noneng kasantusan lo. Hati pun berhasil kesekecakan dengan ibu lenggah wonten ing datri ya Brojeng Manduro. Iya kakang pati Praguta kok ya wis ora kur kampe napap takwa ning negara Manduro. Ha inggih matur sembah nuwun. Yayi Mas. Katuran karaharjan rawipun Yayi Mas Tiyaki garba ruji. Kakang pati Praguta tansah pinanggaling kawidadan.
aku ngaturake sembahku katur marang kersaning Kakang Pati para kuto. Inggih kula tampi. Namung dawuh sesami-sami kemawon. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah menapa wonten suka lilaning penggalih pinarak kampir wonten ing dalem kepatian. Yo, liya dina tak perloke Kakang Pati para kuto. Estu lho Raden. Yo. Mong yen ana wektu ingkang mirunggan aku bakal kampir oleh kepatian. Matulun, matulun. Menawi sak menikah. Tasih panen kacang kan bila. Yo, Kakang Pati Pragutto. Mengko aku tak perlu kemrono. Neng kantun kulite. Pragutto, wonten dawuh sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Yo, tak tampa gawe gedening atiku. Ning sajroning kuwi mbagake lawan rawing Kyai Prabu Ndawarawati, setemene rada ora kepenak penggalih ingsun. Marang apa ing mbok aturake? Oho, menapa kula nandang lepat? Menapa kula nandang glintu? Yai Kresna kuwi Nalendra, Setyaki kuwi Senopati. Inggih. Mongko Yai Prabu Kresna kuwi ana ing negara Mandura minangka dadi dayoh. Minangka dadi ratu Nalendra ing kengambang sono marang sak pepadhane Nalendra. Inggih. Mbok yo nganggo tata krama sithik to Pragutto. Aja mirang-mirangi kelawan panjenengan ingsun. Sira kuwi abdiku, kowe kuwi apati Ratu Mandura. Yen nganti luput sarta kleru nggonmu ngaturake sembah lan cak-cakanmu ninggal marang tata susila lan tata krama. Padha karo kowe ngasorake marang derajating Ratu Mandura. Nuwun pangapunten menjenengan yo ya aneh. Wata kula menika sampun kados mekaten menika, menapa kula menika anggenipun dados pati negari Mandura menika nembe tunggal dinten menapa kali dinten. Nyatanipun sampun mataun-taun. Panjenengan sampun periksa watak wantun kula, kula menika boten saged micara utawi boten saged munjuk atur menawi boten sareng kalih anggenipun kula gumujeng. Bapak Prabu. Nggih, Kresna. Dasaripun Kakang Pati Pragutto menika pambeganipun sampun kados mekaten menika, mboh inggih sampun. Wong ing Krayi Ndarawati uga nglenggana dhateng kawontenanipun Kakang Pati Pragutto. Lho, sirku ngono ya men supaya ana tata kramane. Tumrap kula menika sangkula langkung prayogi, Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Ya, Kresna. Wonten dawuh. Banget nggonipun Kakang arep-arep marang Rawing Siadi jumbuh kelawan awula ing kembetaturake marang sira yai. Lumantar gandhek sakembaran utusan saka negara ing Mandura, prapta ning negara Ndarawati ing wigati atur nawala marang sira yai Prabu Kresna. Kangresna nalika semanten tumunten kula tampi nawala kula surasa urut swiji-wiji wonten ing ngandhap piyambak wonten tapastanipun Maduka Kanjeng Kakawu Prabu wondene surasaning nawala rikelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Projing Mandura agan sampun rinten kula menika kadang taruna ingkang wantun waya dhateng sanggeman tuwin wantun waya dhateng dawuhipun kadang sepuh anganti dhateng kadang kula Dimas Setyaki daya-daya prapta wonten negaring Mandura malah sak sampunipun ngrayiing Ndarawati kemarang sowan wonten negari Mandura dinten sak mangke kaselak langkung macelu nata ing manah kula Kakawu Prabu wonten wigatos menapa dene Paduka Kanjeng Kakawu Prabu anibali dhateng Rayi Ndarawati menawi kepareng kawedhare ngangkat tahta wonten kababarna nanging menawi wadi sami kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra lawan ingkang Rayi Ndarawati kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Kakawu Prabu Mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat wasisan iku bodho ora wayah bener jagat Kresna kula wonten maring adawu setemene upama tak babarake saiki mesti wayahe Kresna nyengguh lawan pun Kakang yen to sewijining Nalendra ingkang kurang lantip panggraitane jersak nyatane upama tak pitung kabeh mau mung lelakon ingkang sepele nanging gandeng rawing Kyai Prabu Ndarawati kuwi ora pendak sakwarsa sepisan gelem tetinju marang Projing Mandura. Mongko wola-wali pun Kakang tansah sowan ing Projing Ndarawati ora ketang sak candra sepisan pun Kakang makilik marang karahyuning siadi sak kulawarga. Nanging arang-arang yen to Kresna kuwi rawuh ing Projing Mandura tilik marang kawidadaning pun Kakang sak kulawarga mula gandheng kalodhangan iki Yai Kresna wis rawuh ing Projing Mandura. Mula babakan perkara ingkang bakal diaturake dak pitung tinemu mburi ing wigati iki rembugane antaraning Ratu Mandura lan Ratu Ndarawati ingkang tanpa beda kaya dene nalika aku isih mapan ana widoro kandhang Kakrasana lan Narayana ilangna jiguh kawan pekewa Durgama Sangga Runggi sarta Walangati
Inggine dudu tanceping ratu lawan ratu nanging tanceping anak ing Demang Sagupa loro cacahe. Ya kuwi Kakrasana karo Narayana. Kula nonton. Ngestu padha dawuh Paduka Kanjeng Kakawu Prabu kersanipun badhe paring dawuh menapa? Ha iki ngene Kresna. Mbok anggepun Kakang kuwi meri ya syukur. Mbok anggepun Kakang kuwi kepengin pancen legetane ati ana rasa kepengin. Mbok anggepun Kakang kuwi kepengin ngembari marang Ratu Ndorowati jernyatane pun Kakang tinemu werda. Pun Kakang tinemu tuwa. Isih kelingan nalika pun Kakang Prapta ning negara Ndorowati ingkang pungkasan ingkang kari dhewe. Inggih, Kakang Prabu kula tasih kemutan. Watara durung ana Sabto Ari ri kelungguhan samengko iki. Pun Kakang ketinju marang Projeng Ndorowati, kowe tak kandhani ya Kresna. Setemene bareng pun Kakang ketinju ana ing Projeng Ndorowati Sabto Ari kepungkur. Gawok rasaning pun Kakang. Gumun jenggleng serendeng, gumun setahun. Mongko pendak sak condro pun Kakang kuwi tansah rawuh ning Projeng Ndorowati, nanging ora kaya sak gedhagan Sabto Ari kepungkur. Pun Kakang Prapta ning Projeng Ndorowati, walah dal piyo-piyo. Lah kok dadi undak ing Projeng Ndorowati nganti kaya ngono. Nganti pun Kakang gumun nyawang kahanan ing Projeng Ndorowati. Wiwit ngancik tapel wates Projeng Ndorowati ana ing Parden. Ana ing Karang Pradesan. Lan ana ing Kutagara. Kabeh katon sayuk rukun masinamatan daya dinayan tunggal nyawiji cipta rasa lan karsane. Para kawula padha rukun ketitik padha mangkat ana ing pategalanan persawahan sinambi sesendonan sesindenan sarta guyon maton antaraning siji lan sijine. Kancehna tandha lampun negara Ndorowati kuwi negara ingkang rukun kawulane percaya marang adeking Kyai Prabu Kresna. Bareng pun Kakang ngancik ana ing Kutagara. Wah, saya gumun penggalipun Kakang. Lho, lah kok iso wadah reget yang cerita tembungi saiki wadah sampah dipodo kabeh. Mongko kembar pendak-pendak oneng sakiwa tengening alun-alun negara Ndorowati dipasangi lampu gebiar-gebiar karton nasri lan karton sengsem goni kang podo tumingal wekasan akeh para keklumpuk aning kawulo kang podo nggawa kula wargane dewe-dewe podo ngasah marang pamikir podo nglejarake marang penggalih. Wah Kresna, Mandura kok pengen kaya Ndorowati. Kuwi janjane metodemu piye to? Kok Prabu menika nalindra. Tembungipun kok kados mekaten. Aku ra wis kandha to. Ilang nota beting ratu karo ratu. Ning iki rembuganing Kakrasana karo Narayana. Wis ora usah babak mbok gagas piranganing para nayaka, piranganing para punggawa kabeh padha ngerti yen to sejatine si Adilampun Kakang kuwi tilas wong desa, tilas wong widoro kandhang. Mula wis ora padha aneh lan ora padha gagas kang ora-ora tumrapun Kakang lawan Si Adi. Oh, mekaten Kakang Prabu. Yo. Menapa mangke paduka mboten lingsem? Lho, isin bab apa? Menawi ngantos praja Mandura menika kebegan para kawula nayaka lan punggawa, menawi wonten sapirangan para nayaka lan punggawa sami rasanan ing antawisipun Kakang Prabu lan ingkang rayi menika tinemunipun taruna kula. Kula menika tinemu taruna panjenengan tinemu redha. Menawi ngantos sami wonten ing mestani ana wong tuwa kok ngangsu kawruh karo bocah enom mangke winastan kebo nusu gudel. Ya wis men. Wis ben. Wis ngerti to karamanku kene biyen pancen nusu. Mula ora sang dadak walang ati. Wis gage, kondo. Kowe ngandakno piye carane? Mestinipun Kakang Prabu sampun nate winejang Kanjeng Rama Basudewa. Sawarga nalika badhe ngepyakaken Kakang Prabu wonten ing negari Mandura. Ya, aku kelingan. Ning bab iki sesek Kresna ana amplop metu saka ngisor kelir. Inggih. Ngelekke patihe Sembrono ratune omongane ting clemong. Aku ratu kowe patih rasa ngandani. Oh nggih. Inggih. Inggih. Dhuwur ratu pangkat karo patih. Oh inggih. Aku sing duwe Prabawasesa. Wis gage, kowe kandha. Kaka Prabu supe dawuhipun Kanjeng Rama. Dawuh sing ngendi gegaranipun tiyang dados nalindra menika wonten pinten-pinten cacahipun. Wonten ing mestani Hasta Brata, Hasta wilangan 8, Brata menika laku. Laku 8 cacahe ing kedah dipun rasuk dening satunggiling nalindra menika saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Hasta Brata ya pun Kakang kelingan. Wonten ugi sabdanipun Kanjeng Rama duk nalika mejang kalian ingkang rayipun Kresna miwapaduka Kanjeng Kakawu Prabu nalikanipun
kalih dalu sakderengipun Koko Prabu linenggahaken wonten negaring Mandura. Rong wengi sakdereng aku dadi ratu. Kasinggihan mekaten. Menapa Koko Prabu tasih kemutan? Oh iya, iya, nek kuwi aku ora kelingan. Nuwun sewu, tembungipun namung sepele, duk nalika semanten panci wonten Kiai Semar. Malah Kiai Semar ingkang paring dawuh kathah-kathah babakan perkawis menika. Tinampi dening Kanjeng Rama Sawarga miwah paduka Kanjeng Koko Prabu. Anggenipun Kiai Semar sampun dinawuhan dening inggih menika pun Kanjeng Rama Sawarga Basudewa supados amomong dhateng nalindring Mandura. Yai, balenono meneh. Yen siadi kelingan tuturo tumrapun Kakang. Wonten tetembungan toto, titi, titis, tutus, tetes, tetes, tatas. Tasih kemutan. Toto, titi, titis, titis, tutus, tutus, tatas, tatas, tetes. Tetes sapa? Tetes, tetes, tetes. Wardine piye? Toto menika nalindra kedhasaken marang Toto negari. Menika Toto. Yo, sak banjure Titi. Titi menika nalindra kedhasaken nalite dateng sagung perkawis menapa kemawon. Titis menika paring pangandikan kedah Titis, kedah ginula wentah wonten ing raos rumiyin, tumuntun dipun sabdakaken dening para kawula. Tegesipun pangandikaning nalindra menika sabda Brahmana Raja. Titis sanggenipun paring pangandikan sampun ngantos ngobak-obak katentreman nanging damel tentrem para kawulanipun. Yo. Yo yo cepet-cepet pun Kakang kelingan. Jaban juri. Ingkang salajengipun menika wujudipun tutus. Tutus kuwi apa? Tutus menika tali. Nandru kedados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula sayuk sayek saika praya. Kuwi tutus. Inggih. Sabanjure tatas tatas menika kedhasaken ngrampungi perkawis kanthi tuntas. Sampun ngantos numpuk perkawis wonten negari mangke mboten prayoga kedadosanipun. Oh ya. Banjur tetes tetes menika sakreh pangandikanipun kedah numusi sampun ngantos wonten nalindra menika blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ngendikanipun boten saktipun gegoh dening para kawula. Tetes tetes menika paring dana dhateng panggih para kawula. Ibaratipun paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring boga wong kaluwen mongko tanpa pamrih kedah warata sak negari. Yo yo. Kuwi mau wis no. Inggih. Nalika semanten kula tasih kemutan Kanjeng Rama Prabu Basudewa malah midhangetaken sabdanipun Kiai Semar Badranaya. Wah, ya, ya. Menawi tembung menika katindakaken tartentu paduka badhe dados nalindra ingkang tinresnanan dening sagung kawula. Menawi nalindra menika dipun tresnani dening para kawula, sak dawuh perintahipun nalindra kawula tentu nindakaken kanthi lega-legawaning manah. Wah, jagat Dewa Batara. Ya, ya Kresna. Ingkang sabanjure. Ingkang salajengipun Kanjeng Rama tumunten anyambet aturipun Kyai Semar kanthi ngaturaken wewarah kawruwing karaton. Wewarah kawruwing karaton. Inggih. Wewarah kawruwing karaton kuwi apa? Setunggal wajibe ngratu. Wajibe ngratu. Sampun ngantos kendhat anggonipun Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Menika wajibe ngratu. Wajibing Ratu, Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Ini nggih kasinggihan mekaten. Ing ngangka kalih ban pangageming Ratu sampun ngantos tilar dhateng Pakarti Soma Beda Dana Denda. Soma, Soma. Soma Beda Dana Denda. Inggih, werdine lho. Kok Prabu dereng ngertos? Wis to, kek jarwakno ora sang dadak kowe takon urung ngerti ngono kuwi marai kewirangan aku. Inggih. Soma Beda Dana Denda menika mboten kenging bau kalan kapine. Tegesipun nadyan menika kula warga menika sanak kadang nek luput tumrap negara ya dipidana sak murwate. Nanging nadyan to menika tiyang liyan kebrayan menika wong loro saudon telu saurupan namung kawula alit nanging labuh tumrap negari kedah dipun paringi kanugrahan ingkang sak murwat. Ora kok wong liya bener malah diluputake, ning kula warga luput malah dibenerake. Menika mangke badhe netelaken kalendran paduka. Kuwi ingkang ngeran Soma Beda Dana Denda. Kasinggihan mekaten. Sabanjure angka 3. Ing angka 3 meninggi, menika pambegahaning ratu. Pambegahaning ratu kuwi piye wae? Sipating ratu menika kedah saged hamong, hamot, hamengku lan hamangkat. Hamong, hamot, hamengku lan hamangkat.
ing ngongko sekawan lelabuhane ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman kuwi lelabuhane ratu kasinggihan ing ngongko gangsal kekasih ing ratu kedatu mindak adil bener sentosa lan wibowo adil bener sentosa lan wibowo sabanjure ingkang salajengipun patraping ratu menika nglenggahi watak mimah saged tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka pitu gegayuhaning ratu mersu dimrehayu, hayem, hayom lan hangayani. Kados ing sambut kula sebataken wonten ing tembung tetes kala wau, Kakang Prabu. Ya, ya. Ing wangka 8 junjunganing ratu menika murih saged jejeg adeking praja katentreman ing kawula sambung mitran liyan praja. Kerukunan bebrayan agung menika wonten pundhak ing ratu. Yo, ing angka 9 pungkasan nggih menika bandaning ratu. Nalika kedah darbe kasekten, kasabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran menika. Mila samangke sampun kula aturaken namung piranganipun setunggal ngantos 9 menika kala wau ingkang boten abet wonten ing paduka Kanjeng Kakang Prabu namung pirangan ing angka 9. Lho sik. Kok pirangan sing angka 9 iki karepmu? Kakang Prabu menika dereng saged nglenggahi inggih menika bandaning ratu. Tegese menawi Kakang Prabu menika babakan kasekten sinten ingkang mantun dhateng ratu Mandura. Negari Mandura menika bebasan boten nate ketekan mengsah awet adri kalian kasektenipun Kakang Prabu menika sampun kelampah. Yo. Sabanjuri ing ngangka kalih bandaning ratu bab kesabaran. Lah menika ingkang dereng saged cumandhak wonten penggalih paduka. Paduka menika nalindra kau dosa turta gampang duka. Mila kesabaranipun kirang. Pendak-pendak wonten perkawis tertentu dipunagem duka paduka Panjeneng Kakang Prabu. Pendak-pendak rampungi perkawis tertentu ngginakaken anggen paduka nggadahi watak gampil duka menika kala wau. Oh ngono. Inggih. Mila wiwit dinten samangke kula suwun menawi negari Mandura menika kepengen kados dene negari Ndorowati kula suwun kanthi sanget paduka Kanjeng Kakang Prabu ngagengaken kesabaran. Yo, yo. Yo, Dani. Sabar iki pancen tembunge ming sithik. Ming limang ukara nanging ditindakake angele persasat kaya wong junjung bumi. Kasinggihan mekaten. Mila kedadipun wiwiti kanthi perkawis ing sekedhik, perkawis ing ngalit, kedadipun rampungi kanthi kesabaran. Yo, yo. Mergi kesabaran menika badhe anda tengaken karukunan nanging menawi namung ngegungaken dhateng pambegan duka-duka pendak ngrampungi perkawis menika badhe ngegungaken dhateng watak utawi kececungran ingkang dumados wonten negari Mandura. Yo. Saga. Yo, saku. Menawi ngaten wiwit sak menika Kakang Prabu kedah sabar. Yo, wis ora arep nesu. Men negaraku dadi negara sing apik, negaraku dadi negara sing becik kaya negarane Kyai Prabu Ndorowati ingkang persasat jagat iki tanpa timbang. Matur sembah nuwun, kedah sabar. Yo, yo, tak sabar. Ing ngangka sajengipun inggih menika kawicaksanan. Menawi kawicaksanan menika saged dipun budidaya carana ngasah dhateng lantiping panggraita lan lantiping permana jati tegesipun paningal batos kedah dipun asah. Yo. Carane tabering nglampahi priyatos, tabering nglampahi tapa brata. Awit wujudipun gegaman kemawon menawi mboten asring dipun asah badhe ketul menapa malih paningal batos menika menawi mboten dipun asah saben dinten tertentu ugi badhe ketul tegesipun mboten saged ningali dhateng swasana ingkang sejatos. Yo, yo. Ingkang salajengipun kepinteran lah menika iga kedadipun udi. Yo. Kakang Prabu tasih kemutan to nalika wonten ing Doro Kandang menika menawi mboten klintu kelas 3 sampun medal nggih to. Yo men, ditutuk garisan kok aku. Tak tantang gurune. Lah menika tegesipun mboten saged ngampet dhateng kesabaran, kedah sabar. Kepinteran menika ugi prayogi, tiyang gesang menika mboten saged ginakaken akal. Nanging akal langkung landhep tinimbanganipun akal. Oh ngono. Inggih. Menawi akal menika wonten watesipun, nanging menawi akal menika anggenipun ngulir budi ngasah, akal menika mboten kendhat, tertentu akalipun badhe kathah. Akal menika ngawonaken akal Kakang Prabu. Yo, yo Kresna. Wah, jagat dewa bathara jagat pangestunggur. Wah, bareng siap diparing mangandikan kaya ngono, penggalipun Kakang Persasat kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang terawangan.
kaya mlaku ing wanci ketiga ngerak agak-agak ora ana tetes sing ngembun dumadakan weruh sendang ingkang banyune bening seger penggaling pun kakang nyumurupi pengintikaning siadi Koko Prabu ngaturaken panuwun kesagetan kula ing ngantos mekaten menika mugia saged dados sarana anggen paduka badhe dandan-dandan tumraping negari Mandura. Yo, yo Kresna. Syukur menawi ngaten sinuwun. Sakmenika kula remen menawi gadhahi Ratu Gusti ingkang kebak ing kesabaran lan ginakaken akal mboten ginakaken akal. Omben jenengan menika nuwun sewu dukanipun saben dinten menika sasar duka terus. Bila nggih mboten omahmu kasang mboten saged menggalih kanthi penggalih ingkang wening wong ya wis kesasapan dhateng gawa nepsu kamurkan nesu sak nggon-nggon mboten nonton apa-apa ya duka le nyawiske apa-apa ora cepet ya duka napa-napa duka praguta meneng sik lah rak pun nesu to jare nglatih kesabaran la inggih menika mujudaken satunggiling panggoda tumraping maduka Kanjeng Koko Prabu emut. Bila sabar menika wigatos menawi nalindranipun sabar, kawulanipun badhe sabar. Nanging menawi nalindranipun ingkang ngegungaken dhateng mubal babalik nepsu, tertentu kawulanipun ugi badhe ngegungaken mubal babalik nepsu satemah akalipun ditilar namung akalipun ingkang dipun ginakaken. Yo, yo wis Kresna tak sabar aku nggih. Sakmenika kula badhe nyuwun dawuh. Nggih. Salajengipun menapa ing paduka dawuhaken perkawisipun namung perkawis sepele. Lajeng Maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh bab perkara iki mengko tak dokok mburi sing wigati aku pengen sak pejagung karo Kresna. Samangke kula nyuwun dawuh, perkawis menika perkawis menapa, Koko Prabu? Kresna, wonten dawuh. Anggara kasih kang kepungkur pun kakang nyumpena. Wong dene ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan ora kanthi kanyono-nyono pun kakang karawan sawarga Kanjeng Eyang Kunti bojo Kresna. Nalika semanten sami alok ana dayoh negari Mandura. Sinten ingkang wantun miyak sanggih ingkang sami semewa mancat panca niki minggah dalaya. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel atmajanipun Lurah Semar Badranaya jangkep tiga cacahipun Kelurahan Ala Gareng Petruk miwah Kelurahan Bagong. Ingkang wantun mancat panca niki minggah dalaya negari Mandura dadi ombyaing para kawula mangkono pun pangudas marani driya. Eh kanca piyak ana dayoh. Eh wene dalan cara wene dalan ana dayoh ana dayoh dayoh dayoh. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Koro Kresna kula wonten paring ngadhawuh Koko Prabu durung nganti rampung Syadi nggone paring pangandikan sartanipun kakang munjuk atur ngarsaning kadangku Taruna Indrawati lah kok ora panglingi iki sowane Panakawan mongko jangkep telu cacahe lho kok sita iki Panakawan telu cacahe metu yahe niki gara-gara apa piye iki Koko Prabu nggih Panakawan sowan menika saking paningal kula kok mboten perkawis wigatosipun menapa menika mboten. Lho, kok ora perkara wigatine apa kuwi? Yai Kresna nggone maca kanan iki kanthi paningal batin miturut jadi piye? Menika panggasah pangungkal tumraping paduka Kanjeng Koko Prabu. Kasaranipun menika pacoban tumrap panjenengan. Lho, pacoban tumrap aku ngopo? Koko Prabu kula wau sampun sagah tumindak menapa? Aku wis sago kudu ngegungake gedene kesabaranku. Nah, menika dados panyoba tumraping panjenengan. Menawi paduka saged sabar ngadepi Panakawan tiga menika. Tegesipun maduka kasembadan anggenipun gadahi watak sabar. Nanging menawi boten saged sabar menika mangke panjenengan anggenipun paring pangandikan badhe sagah ginakaken watak sabar cabaring damel. Wah. Monggo Panakawan menika menawi sampun sowan ketiganipun menika mangke nuwun sewu pokalipun mawarni-warni. Sok ora ditata krama, sok sakarepe dhewe. Lah menika nyobi dhateng kesabaranipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging tumrap kula malah ngremenaken. Lho, nyenengke bab apa? Ngendikanipun Koko Prabu menika dipun pireng dening Gusti. Dasarmu apa kok apa kang dadi ucapku dimidhangetke dening panguwasaning Gusti? Ketitik Gusti sampun nutusan dhateng para Panakawan supados nyobi dhateng kesabaranipun Nata Mandura. Wah, jagat Dewa Batur. Yo. Tak bagekke Panakawan. Inggih, ngantos-atos kok Prabu. Yo. Garing Pandhurarjo sak pratamu. Lho nggih, amit pasang kali mantap bit tinebina ing lodene dumawaing tawang towang. Linepatno ing tolak manuk kepareng kula ngantaraken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepoto paduka lan winantu ing suka Basuki sowan kula sinuwun. Ndak tampa gawe gedhene ngatiku. Alah dalah.
Apa sing dingen Kakang Yai Kresna ora kababar dadi kasunyatan. Gareng matur kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang ganep. Malah gawe bombong penggaling pun Kakang Kresna. Inggih, menika nembe gareng. Petro Podorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng den bekti kula kunjuk sinuwun. Yo Petro tak tampa prayoganipun mun mulunggu. Nun inggih sanget anggen kalon dadosaken jimat. Tru. Iki Mandura apa? Kok elek? Lho. Kraton kok ngene kok elek. Kraton apa pendapane rung dadi ngene kok. Kok ngene kok kraton kraton Mandura kok jajare jaratang. Jagat Dewa Batara. Kok Prabu enget? Iya, iya, iya wis. Ora apa-apa. Nek karo Ngamarta ya ado ya terus. Ya ben kowe iki menengo to, Gong. Nek mireng Ndara Baladewa marai nesu. Ngamarta kae iki lantene marmer. Iki kok mung plesteran. Mung diati terus digarit nganggo paku men. Men kaya tegel. Wis men to, Gong, nengke wae. Wis rasa digagas, rasa sok nyacak. Dampare lho, Tru. Dampare. Dampare ngopo dampare? Nek Ngamarta Ndarawatihe gading. Ha iya. Kuwi ketoke mung sungu. Ha iya. Ya wis men ra apa-apa ora. Sabar kok Prabu, sabar. Ponokawan Bagong Podorarjo sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripen dayanan ing kasantosan. Niki kraton sampeyan to? Yo. Wong ku ya tau rene kok. Anggen nek mbiyen ya ketok apik ning sadake kentekan biaya niki mboten. Ratu pendanaane wis cupet niki ketoke nggih. Yo yo sasakarmu Bagong sakarmu. Sabar Koko Prabu sabar. Sabar. Yo yo Kresna aku elingno terus to. Tak ngamuntap atiku weruh kahanane Bagong. Wah, ayo wis. Ha iki piye iki nek ngene iki? Ya wis men to Bagong ora usah di. Nek nang Ngamarta kae iki lagi teko deg ngono iki langsung es teh. Iki sikit mawok tanpa ana sing metu e. Aku ngingok ajange pragota iki ya mangan ning ndok bebek separo. Ha iya. Kene nek do ngingu bebek iki apa? Bebeke silite ana silete ya, Tru. Pangemuran. Ndoke metu separo-separo langsung e. Mbah ya wis semen kowe iki ya. Koko Prabu sabar. Koko Prabu dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Iya, iya. Nek gawe arep belajar sabar malah ketekan kere-kere. Lagu krungu kowe kemropo apa meneh sing duwe omah. Ora. Ponokaman Gareng Podorarjo sapratamu sinuwun Ndarawati lenggah wonten mriki. Iya Nala Gareng. Nun nggih, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kalih dadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk Podorarjo, pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk. Bagong Podorarjo. Kowe lah. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Nggih, nggih ngerti kula. Ndarawati ra ping 10e apik-apik Ndarawati to. Kok sampean kok ya geleng ngoten lho teng mriki. Negara kok mung diterpali kiwa tengen. Ning ngono wae iki negarane kakangku, Bagong. Nggih, nggih. Yo, yo wis ben, sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu nggonmu ngina karo negarane Baladewa. Koko Prabu, sabar. Yo, aku isih sabar. Angin swantenipun kok rada soro. Lah piye nek ku arep ora kuat ngampet. Terpal yo terpal terpalku dhewe. Ora ngilek karo dapure Bagong. Koko Prabu sabar, sabar. Prakuto wonten dawuh banyu putih. Nggih. Gampil, gampil. Lah mriku ujaranipun ra kasih to. Prayogakno ya Bagong. Nggih, nggih kaya do betak nangken ya. Ambune ya, Tru, ya ambune ya. Heeh. Mbok ora banget-banget lemu jontrot karo Ndara Baladewa to ya, Kong. Ono kawan Gareng Podorarjo.
Ndara Setyaki Wilujeng. Petruk padha becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Bagong padha becik. Ndara Setyaki Wilujeng. Ampun mriko-mriko ndak kodanan. Iya. Dalene nek tak wawan iki ketoke trocoh ni. Iya. Ratu Gong Binatara kok ketrocohan. Sabar kok Prabu sabar. Sabar yo. Prayoga Nobagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Galeng bodho becik. Nggih. Ndarapati Praguta wilujeng bagi kula katur Ndarapati. Petruk Bodhorejo. Ndarapati Praguta wilujeng bagi kula kunjuk Ndarapati. Haha, Bagong bodho slamet le. Pangestunipun Ndarapati Praguta. Ha iki sumbere nang iki. Iki sebagai wakil ratu kok ora tau makarya. Ora tau dandani negarane ratu gustine apa dhewe ya ora isin ya to. Oh aja ngono Bagong. Aku ki bendak dina makarya. Nek ora ana dawuh ya ora bakal aku makarya. Engko ndak nampa dukaning Sri Prabu Baladewa. Ha iya ning kudune ditata ora asak penake dhewe. Yo yo sanane kaya ngene rasane Cinaga. Nek Sri Luwun Prabu Duka nolong garing wonten dawuh kowe ingkang tak keparengake matur no nggih Petruk karo Bagong menengo aja saur manuk enggal cekat-cekat. Oh nggih Petruk meneng lho Truk Bagong meneng aku sing ditimbali Sinuwun Mandura. Yo wigatine apa kowe sowan ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu utusan karo kowe. Nggih. Nggih kali Petruk, kali kula, nggih kali Bagong. Kali kula barang ora meng gareng cok. Yo, iya, iya, menengo. Wis kok meneng, Gong. Wis mulai ketoke rada ora kuat kok bebeda. Kowe iki senengane nek ning gone wong kok mesti ngato ngono lho, mbok ngurmasani omahmu kaya ngono. Kowe iki nyacati karo wong-wong. Upama ngonamu iki ditegel wae piye. Weh, lah ra mlebu kowe. Nang ruang tamu tak kerami. Oh, to. Heeh. Aku anakmu metu kok sikile isih bethokan. Meng siji keramike. Aku meng siji iki. Meng nggone tandar kepit. Oh. Ndak gelimpang, anak komplit ya ora kuat. Iki lagi golek dana. Heeh. Iki ngapusi mubeng desa. Tak apusi tak gawe padasan. Oh, dosa lho kok ngono iki, Gong. Ora entuk suwarga nek wani ngapusi wong-wong Karang Pradesan njaluki dana ning sing tok mengatasnamakan tempat ibadah ngono kuwi ora apik. Oke ngono Truk. Ya wis ben rasa-rasa melu-melu. Pripun iki? Kosek lagi nyemut tutut. Oh nggih. Sak banjure piye garek? Ha iki selajengipun bapak niku estunipun rak gadah damel. Lho. Bapakmu duwe gawe. Lho kok sik bapakmu duwe gawe apa nol garing? Bapak niku ayo etae-etae supaya dinggo iso dinggo kumpul karo warga dusun niku ya sa pendopo. Bapakmu ya sa pendopo? Nggih. Lumayan wong ya entuk tanah wakaf. Lumayan gede nggih, 16 kali pinten kula rapate odong. Niku bapak niku ya sa pendopo. Ning ya kendalane niku werna-werna. Karang wong ya wong akeh niku ra ya ora iso di dadekke wong 5, dadekke wong 6. Yo, pancen bener. Nggih. Wong arep kaya ngapa bapak niku ya ngerehke wong pirang-pirang. Dadi ya bapak niku ya kaya pangareping para kawula. Yo. Pun do setuju kabeh. Ning bareng tekani ngendon ya ana sing gelem kerja bakti, ana sing ora. Yo. Ana sing duwe penemu pendopo kuwi apike nggo ngapa sesuk ya urung ana keterangane. Ana sing gawe pendopo nggo ngapa. Ngono kuwi ya werna-werna. Karang pikirane piye akeh menika nek gedadekke siji do ora gelem do angel. Ngesuwi wong 5 kuwi angel ra jamaah apa meneh ngesuwi wong sak desa, wong sak pedusunan. Yo, aku ngerti. Nggih. Pokoke werna-werna lah. Werna-werna. Ning saka bapak niku pancen duwe niat gandeng Karang Kadempel. Niku wis di wenehi titel desa budaya. Siji. Eh iso pas to. Mula nek njaluk lakon iku kudu pas ngenten iki, kira iso ngerti kabeh. Siji, wis dinehi titel desa budaya kuwi terus aja kok ming meneng wae. Ning desamu kuwi eneng apa? Budayane kepiye? Maju apa ora? Lah nek ora maju ya ming titel tok.
Karang Kademper desa budaya, budayane nggo napa? Budayane ora berkembang kok desa budaya. Mila niki butuhke sayuk rukun tetunggalan manunggal warga pedusunan Karang Kademper supaya nguripke kabudayan tinggalane nenek moyang sarana digulawentah enten pendopo pendapane bapak niku dudu teke bapak dhewe ning niku teke masyarakat niku teke para kawula mula ayo bareng-bareng uyung-uyung anyeng kuyung supaya pendopo niki ndang dadi ndang iso digunakake dening para masyarakat kumpulan rasane dadak ngesuk-suk omahe Pak Dukuh rasane dadak ngesuk-suk omahe wong sing jembar ning cukup ning pendopo ana rapat rasane dadak golek gon sing jembar nggone ana sing duwe omah jembar terus ditekani anu nggih Pak nyuwun ngampil daleme monggo monggo nek sekalian sak anu suguhane nah padune wong ora gelem ragat ngaten nek enten pendopo ngenten iki rapat pertemuan terus enten pentas napa-napa disengkuyung bareng napa-napa disengkuyung bareng sithik mboko sithik mengko suwe-suwe dadi akeh ngaten yo bener kuwi nggih. Mergo niki nggene wiyai akeh, wis diparingi tanah wakaf, digunakake sing sak api-apike. Aja sing maringi dadi gelo. Tiwas tak nehi tanah jembare semono, kok ming ora kanggo gawe. Ha niku mengke sing do peparing ya terus jeleh. Terus semoh. Ngoten. Wis diparingi kanggo masyarakat ya digunakake sing sak api-apike, digunakake sing sak becik-becike. Dinggo dinahi pendopo, terus dinggo budaya. Lho, ya jatilan, ya ketoprakan. Mongko nek sing jeneng budaya niku iso ngumpulke wong pirang-pirang ketoprakan niku bapak-bapak do ketoprakan dadi siji latihan ketoprak song sing maune duwe rasa mangkel dadi latihan ketoprak dadi rukun dadi akrab panganten niku dipikir kali masyarakat sak Karang Kademper kali bapak ngoten ning kok pendak-pendak ajeng dibangun kok ora dadi-dadi lah mbok menawa syaraté kurang syarat niku pun komplit syarat niku pun komplit. Lho, lah terus duwite sing mbangun pendopo saking para Pandhawa mriki niku mriki niku men kenggonan, ngoten lho. Saking para Pandhawa diparingi duit, niki ya karena masyarakat oke, ana sing kok nyambut gawe ya mah. Ngono. Wis ditum wae tumdas matos. Wong duit kanggo mbangun pendopo kok ditum. Iya. Ana sing penemu, ana werna-werna karang penemune wong akeh, tukoke iki wae dipangan bareng-bareng badokan digedhek-gedhekke. Ha iya. Anten niku. Lah terus bapak niku maneka ngersaning Gusti Kang Maha Nasa. Nek ngendi? Teng jaratan ngarep pendopo. Teng jaban jaratan niku ora wonten gundukan lemah karo bapak ditunggoni pendak malam jumat kliwon. Dinteni untuk wangsit apa ora. Ah, bareng dikandani tangga teparu niku carian genjik. Dudu sarean wae bapak kleru terus pindah jero ngoten lho. Manekung Puja Brata ngersaning Gusti. Jarine ana syarat seranane ning ki aja digondeli banget-banget kok dak golek syarat. Iki ming lakon wayang. Iya. Soale mengke nek enten sing percaya, wo berarti pendopo kae kudu digolekke iki mboten iki ming lakon wayang mboten sah. Perlu pendopo niki bakale dadi nek gotong royong sayuk rukun bebarengan tetunggalan manunggal. Lho. Ngoten lho. Manunggal tunggal cipta rasa lan karsane kabeh masyarakat nica iso nggunakake pendopo iki. Ngoten mawon prasane ngoten mawon. Lho iki iso gunane akeh banget lho. Nek ana piyayi sing nuwun sewu, kula mboten kok ngarani mboten. Nek ana piyayi sing nuwun sewu daleme kurang cukup, daleme kurang gedhe mongko duwe gawe mantu lho, iso nggunakake pendopo iki. Dipikir sampai situ, ngoten jangka panjang ke depannya, aja jangka pendek. Nah, ngono ya rek. Nah. Oh, bareng bar mangan oli cangkeme lunyu ora ada. Oli matamu ora. Ngono wong tuwa omongan kok dire bar mangan oli. Kowe iki aja meneng ora rasane entuk ngendi karo Undara Bala. Aku tak matur sing sak cetha cethane. Anggere kowe dikongkon bapak Petruk karo Bagong tok kongkon bapak mesti dawe geger. Petruk karo Bagong tok kongkon bapak nendi njaluk apa nyilih apa mesti gawe geger. Nek ana aku rak rembunge apik to tata krama ya. Mas wong dasar aku ya nggo nilai tuwa. Yo. Yo elek. Yo sak banjure piye? Bapak niku entuk wangsit. Seko dewa jarene. Lintuk wangsit dhek kapan? Mboten ngerti kula ya ora ngetutke bapak le tapa brata le prihatin kok. Pendopone bapak niku iso rancak wewangunane waton dodo besine. Dodo besi. Dodo besi
niku kedah saking wujudipun inggih menika kayu utawi werksa jati kencana ingkang gandanipun arum. Monggo Bapak paring dawuh. Kayu jati utawa wit jati kencana sing gandane arum kuwi tukule wonten ing astana Gada Madana, papan pesaranipun pepunden Mandura. Ngaten. Lah, sowan kula menika, kula nyuwun ing dipalilahipun Sinten Prabu Mandura. Kula nyuwun ing dipalilah paring ana palilah. Wreksa jati ingkang tukul wonten ing pasarean astana Gada Madana ingkang wujudipun kayu jati kencana gandanipun arum iki namung setunggal menika badhe dipun suwun dening Bapak. Nek upama dituku niku pinten regane? Nek upama diparingke lung, ngoten malah matur nuwun mergo niki ora kepentingane Bapak. Ning niki kepentingane masyarakat sak pedukuhan Karang Kadempel. Mekaten nggih mawon. Cekap atur kula nyuwun samudra pangasam wonten pating atur. Kula nyuwun nyadong dawuhipun Sinten Prabu Mandura bab perkawis anggen paduka kagungan wewengkon astana Gada Madana menika wreksa jati kencana ingkang gandanipun arum ing mapan wonten ing astana Gada Madana ingkang ageng menika badhe kula beto wonten ing Karang Kadempel dipun dadosaken dodo besi. Monggo Bapak pun kula elekke lho. Pak, nek kira-kira nek diganti nganggo dadane sapa-sapa gelem ora, Pak? Bawa sikut lambemu lho. Mboten purune. Pun kula kaki gambar iki lho, Pak, dadane tonjo. Iki nggo dodo besisi, Pak. Bapak mboten purun. Iki rada ora gedhe ning atos lho ngoten. Menengo kok nggih ora. Tak ajar modar kowe ora. Bapak nggih mboten purun, ngoten. Iki apa piye Pak? Lho, kuwi lho semene lho Pak lho. Iki medun aku ya ngono. Medun-medun dempulmu. Ngoten. Niku ya mboten purun ya. Wis tak tawani nggone gareng, nggone petruk, nggone aku dhewe ya. Ya ora gelem kok. Nggone gareng iki jan nggo dodo besi tonjol ning ngono. Ngembruki ndasmu yo ana. Ora dodo besi opo dak ya dodo besi iki. Sing kayu neng tengah diukir neng kon pendopo aja nengi dodo besi, ya itu dodo digoleki karo wong-wong. Nek ukirane apik, ukirane becik, wah top kuwi jatine ya jati ampuh. Monggo sinuwun, Pelatri Parang Pangandikan. Presno, wonten maring adawu. Iya. Nggih, nuwun sewu Kakang Prabu. Kedadipun penggalih, namung kula ngemotaken sampun ngantos duka. Menawi ngantos duka, panjenengan mboten saged ginakaken kesabaran ingkang sampun panjenengan dawuhaken piyambak. Jagat Dewa Batur Jagat Pangestu Koro. Nolok garing. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih, pripun? Kowe iki wis tuwa to? Mpun to. Wis 80 luweh kula niki. Lah kudune kowe kuwi iso gagas. Selagine Baladewa wae ora weruh. Dek kapan kayu jati kencana sing tuku nang astana Gada Madana kae ditandur lan sapa ingkang nandur? Miturut godhake akeh, miturut dongeng, kae ingkang nandur ya kuwi Kanjeng Eyang Kunthi bojo. Mongko nalika semana aku durung lahir, aku durung urip ana ing alam padang. Kae lak dadekke pusaka, kae tak dadekke pengeling-eling tinggalaning wong tuaku, tinggalaning leluhurku. Ana ing negara Mandura. Lah kok dadi arep dijaluk karo bapakmu iki apa tegese aku bakal nglilakake tinggalaning wong tuaku ingkang wujud tetanduran ya kuwi wreksa kayu jati kencana kae. Nuwun sewu, kula rak sampun matur to. Ditumbas ya entuk, dijoli napa-napa ya entuk, bapak niku siap teng omah. Niki kula wis digawani tabungan kali bapak ning isine mung 200. Kayu jati kok rega 200 iki dadi apa? Monggo kayu jati kencana. Kuwi paling orae sirahmu nggo ijol kuwi ra lunas lho. Wah. Ngapa? Wah, ayo larang tenan kuwi, larang tenan. Mila nyuwun sewu, paripaksa kula radi meksa nyaipun Sinten Prabu Mandura. Parang mboten parang kula menika kudu entuk gawe. Ngaten mawon. Nek upama kula mipril utawa kula menika mecok pang sing rada gedhe. Wong nika kayu jatine nggih nek dirangkul wong tang puluhe ra cakup to nika iso. Dipan ya iki mung gayane kok ya. Tang puluhe ra cakup. Mestine pang dhuwur niku wonten sing gedhe lah niku kula suwun supaya kula bali entuk karya. Nek kula bali ora entuk karya, ha kula dukani karo bapak. Nek nganti kula didukani karo bapak, kula isin karo tangga teparo. Mula
Tinimbangane kula wingi sowan ora entuk gawe, saniki kula nganu mawon rembuke rada meksa. Lho, rembuk kula rada meksa piye? Rembuk kula rada meksa. Nek Sinuwun Mandura mboten ngeparengaken, nyuwun pangapunten kula ngrudha paripeksa. Nek Sinuwun Prabu Mandura maringaken, kula ngaturaken panuwun ing tanduk pindhan. Dene ora, nuwun sewu, kula wis wong telu niki, mula bapak wau ngendika, wong telu sisan. Nek Sinuwun Mandura ora ngeparengake, mangsa borong nggon entuk gawe sambaya wujuding kayu jati kencana. Ngoten. Wah, Pak Rusmane jajalanat. Sukertane mbawana iblis lanat. Wah, lah ming drajate gareng kok apa bakal meksa marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Nala Galeng. Ing satemene aku wis wegah yen to aku mubal babalan karep songku. Nanging gandeng kowe drajate ponakawan jontrot marang ucaping Baladewa. Kowe jontrot marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe bakal wani meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, saiki yen panjenengan meksa karo Nata Mandura, piye carane kowe bakal meksa marang Ratu Mandura Prabu Baladewa? Piye, Truk? Jireh ora. Kowe ngopo mau petakilane ngarep bareng diketak? Ayo, piye carane kowe arep meksa karo Nata Mandura Prabu Baladewa? Lah kok mundur iki ngopo? Mripate abang. Ajake duka tenan. Lho, Galeng, wonten dawuh. Balen ana ucapmu, Balen ana ucapmu. Kowe arep meksa Ratu Mandura, iya. Kowe arep jiat karo Ratu Mandura, iya. Mundur. Mundur. Wong ora kae keker lho. Wong kok digetak wong wedi. Bali ana ning kandungane mbokmu. Ayo wong karo ratu aku ki ming ponakawan ming wong loro saudon telu saurupan aku ki ming kawula. Nuwun sewu kula wakile gareng Mas. Mas opo? Anu sinuwun. Nyuwun pangapunten, sampean wau ngendika pripun? Aku ora butuh karo sapa-sapa, nek butuh karo Nala Gareng. Nuwun sewu, Gareng niku kakang kula. Gareng niku aja tok digetak sampean, Gareng niku digetak bojone wae kepuyuh nenggon kok. Apa digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa genah lirih, genah jireh. Genah wedi Nala Gareng. Nek sampean ajeng getak mang getak Bagong. Mang getak ponokawan Bagong kersane pripun? Kowe arep ngrebut karo pujuting kayu jati kencana sing mapan ngasana Gadamadana. Niku dibutuhke Bapak, ora ana kayu jati liyane. Mboten iso niku syarat. Gong sabar, sabar apa wadake? Aku nang omah do wedi kabeh karo aku. Mergo kowe ngleleng. Ora, mergane aku tan tau edan. Engko nek kumat, ha iya. Aku digetak nang kene sampe nake dhewe ora. Bapak meng arep nyuwun niku, bapak meng arep njaluk. Terus saniki kula tak takon karo sampean. Arep takon opo? Sampean niku apa lali karo napa sing ditindakke bapak? Lha labuhane bapak karo Prabu Baladewa niku sampean apa lali? Bapak niku ora ketang sithik tau labuh tumraping negara Mandura, tau labuh tumraping Prabu Baladewa. Tau labuh karo Ratu Ndarawati. Aja kok sampean bapak sampean Prabu Basudewa tau dilabuhi karo bapak. Aja kok Prabu Basudewa, Prabu Kunti bojo mbah sampean sing jarane nandur kayu jati kencana niku ya tau dilabuhi karo bapak. Ngoten? Dadi bapak niku duwe hak, duwe wewenang nyuwun karo sampean. Monggo sing disuwun dudu wujuding brana picis, dudu wujuding bondo donya, ming wujuding kayu jati. Paham ora kowe? Meneng atro. Iya. Amut ndasmu. Iya. Aku nek ngene iki tenang aku yakin. Kok Kang Slupan ngarepan kuwi kaya ora sembuh. Piye? Arepe. Meng jaluki kayu jati kok sampean ra eta. Mengko tak ijoli kayu randu. Ah kayu randu ki empuk iku. Ngono. Meng sithik mawon, gareng wis matur. Nek ora entuk ditegor, ora entuk diperanggal utawa dipok ngisor, niku ajeng njaluk pange sing gedhe. Pang sing gedhe dikecok, go mulih, go ngeneng-nengi Semar. Aku sampean malah ngunang-unangke gareng, gareng kowe muni piye? Gareng niku lalen. Bar omong niku napa sing domongke niku lali kok takoni glo nganti pucet. Mas angen yo reng. Heeh. Niku nganti lara. Nek gareng lara gedene tekaning pati sapa sing kelangan? Meng digetak Ratu Mandura lho. Kula ora trima. Ayo bali. Nun, bali. Kok rasane dadak melu-melu perkara iki?
Gareng Petruk Bagong Bali. Aja netangi kamurkaning Baladewa. Bali. Bali yo, Gong. Eh? Bali. Iya tunggalane pengecut. Cokak kowe. Kok cokak? Pecut. Pengecut. Amang diunake Bali. Aja nek rung disangoni. Oh alah ya njur njaluk duit ora. Bali pripun? Woi Bali, matur karo bapakmu Semar. Nek jati kencana sing mapan nang astana Gandha Madana ora entuk dijaluk sapa wae. Kuwi pusakaning Baladewa. Nek kula Bali matur karo bapak, Pak, kaya jati kencana ora entuk dijaluk niku bapak mesti nangis. Mergo bapak gawe pendopo niku ora nggo kepentingane bapak, ning dinggo kepentingane samarakat. Masyarakat. Masyarakat supaya iso tumpul. Kumpul. Kumpul teng pendopo nyawijekake tekad sayo rukun rukancane. Yo kok tinggal mulih yo iki ngomong. Ya omong wis ngawur suwe-suwe. Aku kok suwe-suwe kok jelek ora. Umpamane bapak niku pengen nglumpukke samarakat niku terus teng pendopo nek pendapane dadi. Pendopo niku milik bersama. Kaya bojone Gareng. Dasmu. Milih bersama ngono. Dadi sampean niku mbok yo sing ikhlas to, Den. Kudu pripun wis to? Kula manut Bali. Kowe gelem bali ora? Kowe aja netangi marang kamar kene Nata Mandra Prabu Baladewa. Yen kowe ora gelem bali apa kae kira-kira ana kawan iki ana sing kuat nadai alugoro. Iki kok iki ayo mulai le. Ayo mulai iki nek Nata Mandra wis ngendika ngene iki. Engko nek mak slonong. Ya coba bali-bali ya. Iya. Kowe nang kene. Nang kene wae. Arep ngopo? Arep ngrasake alugoro. Oh modar tenan kowe. Modar iki agungane sing gawe urip. Kowe aja percaya karo pusaka. Pusaka iki ampuh iso mateni karo kowe. Rung karuan, Truk. Pati uripe manusa iki gumantung karo sing gawe urip. Nek Gusti ngeparengake aku mati nang kene tanpa ditamani nenggala, aku modar romong iki mau iso modar. Ngono. Neng nek Bagong kuwi diparengake isih urip 1000 tahun lagi arep dikroncok gaman aku ora bakal mati. Kono aja bali. Aja mulai kon ngrasake nenggala. Ayo Truk. Mulai ra mulai ngrekos kae. Kowe ra bali tenan kok. Ora. Ora mulai. Arep dandani terpal. Oh iya. Kok teh slawir kaya ora rajin. Ayo kowe bali yo. Ah, wis-wis ra guyu to. Guyu ndasmu kuwi. Aku nek suwe dianggep guyu iki. Pokoke mboten ajeng wangsul. Nek kula darang entuk pikantuk wujuding kayu jati kencana, ora pikir gelandang nek kula tenan kowe bareng. Sampun jugar anginipun alampah tarak brutang ngagungaken dhateng kesabaran. Wah. Kresna, aku ora kuat ditetangi kamurkanku dening para kawan. Nek Gareng wis iso dielikke, Petruk iso dielikke, lambarang Bagong iki gunemane sapenake dhewe. Kaya ora nganggo pikiran le ngecolake ukara nang ngarepe Baladewa. Ora weruh yen to Baladewa ki ratu nang negara Mandura. Guneman karo wong gedibal, guneman karo wong loro saudan terus saurupan. Aku rumangsa isin. Padha karo aku diasorake derajate dening Bagong. Inggih, namung sedaya menika katon ditumraping Hyang Mahanasa. Lan menawi kula dipun marangaken munjuk atur, mbok inggih ya to Kakang Prabu.
menapa ing dipun aturaken ponokan menika leres ponokan Semar menika sampun ageng lelabetanipun tumrap negari Mandura. Malah labuh-labetipun Kyai Semar menika mboten namung dengan dateng jengan tika piyambak nanging kalan Kanjeng Rama lan Kanjeng Eyang Kakang Semar menika sampun labuh-labet. Kula kinten menawi namung perkawis weksa jati kencana kemawon menika mboten perkawis ingkang abot tumrap aku abot. Liripun ngados pundi? Siji, kuwi cukul ana ing pasareaning pepundenku. Ya kuwi wong matu aku. Lan Eyangku Kanjeng Eyang Kunti bojo lan Kanjeng Rama Basudewa. Reksa jati kencana kuwi biyen nek ora kleru caritane ditemokake dening Kanjeng Eyang Kunti bojo. Kuwi biyen tukulane ana ing sak isoring sela papan pelengganing Prabu Ramawijaya nggone Medhar Hastabrata. Kelawan adine ya kuwi Raden Barata dudu nalika arep sengkake luhur ning negara Ngayodya. Jati kuwi diopeni dening Kanjeng Eyang Kunti Bojo tumuli ditandur ana ing Astana Gadamadana. Lah saiki wis pirang puluh taun yuswane. Yen perlu wis satusan taun. Mula ora aneh yen to jati kuwi katon gedhe ngrembuyung ngayomi marang Astana Gadamadana. Nadyan dituku nganggo apa wae nadyan dijoli nganggo negara ora bakal tak paringake. Nah ngaten Kakang Prabu mboten ngeparengaken Kyai Semar inggih menika ngrubuhaken reksa jati kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ora. Nah ingatan Kakang Prabu sampun damel kogel manahipun Kyai Semar. Malah sak mangke kula nuwun sewu. Ponakawan menika kula apal pambeganipun lho. Menawi ngantos mangke Bagong nglimpe lajeng beto kampak panjenengan mboten mangertos, ngertos-ngertos kayu jati cal kados pundi? Walah talah, pragoto ponakawan kae. Jagan ana aja nganti nyolong kayu jati pasar. Tresno, mun maring adau tak jaluk aja nganti bali dhisik ning Ndorowati. Siadya aja kundur dhisik. Oh nggih, kemarin pun maduka Kanjeng Kakang Prabu. Ngenteni harus si ponakawan engko babaring lakon piye? Mitra saking pamrayogi kula sak mangke Kakang Prabu kedah ikhlas. Kakang Prabu kedah ikhlas. Nyuwun pamapunten. Mboten ateges kula menika ngajak-ajak ilang kula mboten bebantu dhateng Kyai Semar. Nanging ponakawan menika mboten nate atur dura menapa ing dipun aturaken menika jumbuh kaliyan ngendikanipun Kyai Semar Badranaya. Ponakawan Gareng Petruk Bagong menika sampun kulino, ati, lati, lan pakarti menika nyawiji. Yo. Mangke menawi Kanjeng Kakang Prabu sampun ngiklasaken tartemtu badhe pikantuk liru. Ijol tegese wujud kayu jati sanes. Nanging liru wujuding kanugrahan sampun to. Pitados kaliyan menapa dipun tindakaken Kyai Semar. Kadang kala kanugrahan menika kedah mawi pangorbanan ingkang awrat. Menawi paduka Kanjeng Kakang Prabu menika ngiklasaken pangorbanan menika kanthi ikhlas, menika mangke Gusti badhe paring liru wujuding kanugrahan. Yen nganti aku entuk dukaning ing padha Semare ing Astana Gadamadana. Nyuwun pangapunten, mboten wonten jamak limrahipun. Sinten kemawon ingkang sampun pinundhut dhateng panguwasanipun Gusti menika lajeng gesang malih. Menika mboten wonten kadonyan kaliyan luka baka menika sampun benten. Ngono ya, Kresna. Inggih. Lah terus gandeng sampun kelampah praguta kadawan supados ngrangket dhateng purwana kawan, Kakang Prabu kedah medal Jawi. Iya, iya, heeh. Kakang Prabu medal Jawi. Lajeng sak mangke Kakang Prabu keparenga amenggah dhateng pun ponakawan kersanipun kados pundi? Ora lega rasane nganti kuyen kayu mau dudu Kakang Semar dhewe ingkang wani ngrubuhake mau kayu jati kencana. Yen to Semar dhewe ingkang ngrubuhake kayu jati kencana pun Kakang bakal ikhlas. Lah, kantun paring dawuh dhateng pun ponakawan supados Kyai Semar kadawan rawuh wonten ing Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya menapa pun Kakang manut. Kresna, kula nuwun paring dawuh. Tak kandhi mancing jroning kedhaton negara ing Mandura. Kembul Londrawina karo pun Kakang bareng lan Mbak Yumirawati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Setyaki, wonten dawuh. Tunggunen jaba yen to ana gegeran antaraning praguta karo para-para kawan, aja mbok nengke wae nanging pisan bakal ana dawuh saka Kakang Prabu Mandura. Lha, ngestaken dawuh. Menawi dados dawuh paduka badhe kula candhika jimat kaya wis ora ana dawuh maneh. Setiaki aku jaluk tulung babarno pisan bubano kampun Dresibo. Nonon ista akan dawu, yun pamit matal pasilan. Sehat-hati juga yung bucah silik, Dimas Darboruji. Nek tak pikir-pikir sumbering kericuan kira ming menungso ngarepe aktiwi kita, Tro. Iya. Wis dombongi karo bapak aja nganti gawe dredah. Ning ketoke wong iki cemongol-congol kemetok-ketok. Supaya dianggap nyambut gawe, supaya dianggap labuh, labet karo wong tua.
netangi kamur kaning Sinuhun Prabu Mandura ayo cilaka. Nganti kewetu ngendikane Sinuhun Prabu Mandura ya, Gong. Nolo Gareng Petro Bagong ora minggat kok glandang nenggala modar. Nek ora mlayu mati awake dhewe. Ya ming saka menungsa siji iki. Wong kok kaya ngono ya, Reng. Ha iya. Aku kok gumun saiki piye nek kahanane kaya ngene iki. Nek nganti Sinuhun Mandura ngoyak awake dhewe mergo awake dhewe niku Sinuhun Mandura padha karo anguk-anguk neraka jahanam, anguk-anguk lawanging pepati, Gong. Rumangsa kuwi sing dadi kambing hitam kok aku to. Hah? Rumangsa kuwi sing dadi keluputan kok aku. Aku ki meng budidaya supaya Sinuhun Mandura ki kersa maringke ya kuwi jati kencana sing mapan ing Astana Gadamadana. Ning kata-katamu ki sing marahi Sinuhun Mandura duka, kalimatmu ki sing marahi Sinuhun Mandura duka. Pokasan nganti kepetu ngendikane kowe karo aku nek ora bali arep digredhel nenggala. Ayo, kowe mau wis tau omong, pati uripe manungsa iku ora gumantung karo nenggala. Ning gumantung karo sing gawe jagat. Mergo pati uripe manungsa iki sing nguasani Gusti sing Maha Nasa. Pancen kowe bener. Ha kok kowe mlayu? Ha wedi kok. Ha wedi kok dadak nantang. Ya men sak arepku. Ora kowe iki omonganmu iki ngeyel. Omonganmu iki ora duwe dasar ning waton iso wangsulan. Cengkepi gunane nggo wangsulane. Iki masalahe dadi gedhe, engko digemboske. Pancen manungsa ora tatananan kok. Dadi gedhe masalah iki ki totoane nyawa lho, Gong. Totoane nyawa. Terus nek Sinuhun Mandura tekan kene tenan piye? Dadi wangsuli. Mongko wis gawa pusaka. Belo. Wis tak omongi to, Truk. Paturipun musuhe gumantung Gusti sing gawe jagat, ora gumantung nenggala. Saiki ngene. Nek pancen kowe iso duwe kata-kata kaya ngono, Sinuhun Mandura petukno. Amma masalahe ora karo aku kok. Lho kok masalahe ora karo kowe iki? Sing ngomong pertama sapa? Aku. Aku kuwi masalahe karo kowe. Wah. Nek macul cangkep wong iki hukume pirang taun to, Truk? Aku kok jengkel ora sabar, sabare. Ngene wae, Gong. Mbangane kowe iki kok kean cerewet. Mbangane kowe kok kean ngeyel nek Sinuhun Mandura tekan kene diadepi wong telu. Ah, kowe lagi jenenge Adil Paramarta. Padune ora. Ha, ngono kuwe. Adil anak Semar telu wis juwane negara Mandura. Nek ana bobol Barating nglakon ya ditanggung wong telu. Ya. Wis ngono bae. Dintani kene nek Semar Mandura tekan kene, awak dhewe tanggung jawab, tanggung jawab, tanggung jawab. Kowe kok mburi ngopo? Lho, tuwa dhewe sapa? Tuwa dhewe aku, tuwa ngarep dhewe. Wong jenenge kowe dalange nek nyebut Nala Gareng Petruk Bagong berarti kowe ngarep dhewe. Ora ana dalang kok nyebut Bagong Petruk Nala Gareng tenan kowe mburi dhewe. Sing enom dhewe iki aku. Sing gawe masalah kowe ya ngarep, Gong. Emoh, nek aku ning ngarep sing kiper sapa? Iki pancen mau ngayal nano. Ya wis reng kowe ngarep ora apa-apa. Ngarep-ngarep nek mutar nomor 1 e. Aku mutar kowe mlayu Bagong mlayu, ah bungai kowe seneng. Kakang nek mati entuk warisane bapak, ta? Wah wis rang luwung mati wae urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Repot malah kowe nek urip anggere esuk 2000, sore 2000. Tuku sandale anake wis dikredit. Kowe trawet tak tapuk cangkemmu mutar. Urusane dhewe-dhewe kok. Wis pokoke tandangi wong telu ya, Gong. Kowe ora kena mlayu ro. Ora, anggere wong telu ki sebaya mukti, sebaya miskin. Pokoknya tandangi wong telu. Mukti ya mukti wong telu, mati ya mati wong telu, ngono kuwi jenenge kompor. Kompak. Kompak. Ya. Kusik terus. Kok sing rene kok dudu Prabu Baladewa? Sapa? Oke. Sing bengak-bengok ra karo-karuan kae? Endi? Oh, Patih Mandura, Patih Pragoto. Ah, siki ana en pengenteng-enteng, Gong. Sing rene dudu Mandura Prabu Baladewa. Pengenteng-enteng dengkulmu kuwi. Patihe kon rene iki kon ngawasi awake dhewe ya nek dia dhewe le tengok kuwi diawasi Patih Pragoto. Heeh. Nek diawasi Prabu Baladewa teko iki ponokawan jejeg ndasmu. Wis ngarep dhewe sik. Aku tak mburi kowe, Truk. Kok medeni lumangsaku. Wis kowe ngarep ya ngarep ning ora sadada pindah-pindah. Wis Bagong nek titra nyemelangi karo. Petro Bagong. Aku sing teko aja kaget. Oh
Ayudha. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya munggu ngaloko. Oh. Terundulu. Ora-ono lho Dayoh Mandura sing wani dlangap-dlangap ngersani Kanjeng Sinuwun Prabu Mandura kejaba amung coro-coro. Ratu Mandura mesti sepeleke karo Bagong, iblis. Carape ketawa wis kena ya. Ming ngomong. Ya wis ben waya lakiane dhewe. Ya lakianku ngene iki. Aja to ece, aja mbok sendu. Prabu Toe nang ndi-ndi mesti guyu. Seneng ya guyu, guyu. Susah ya guyu. Ora iso susah wong guyu terus. Madang ya guyu, guyu. Nek keselak ya wis men cerewet kuwi. Atus ya guyu, guyu Siri Wanci ole. Aku wani nek iki, Dru. Ya. Ketoke kaya bahagia nek ngadepi iki. Terus sampean mriki ajeng napa? Ora. Sing maju kok Bagong. Weh, lan iki nganu e juru bicara e. Aku kon dawuh supaya ngundurke kowe. Ngundurke teng pundi? Kowe bali nang Karang Kadempel, aja mbajut njaluk wujuding kayu jati kencana sing mapan ing Astana Gatamadana. Piye tro iki Prabu Tom? Pengen ngundurke awake dhewe, ya dhewe atres sithik. Lho, atres sithik. Bali nang Karang Kadempel. Aku arep bali ora. Ra. Ora bali sebabe nek kayu kencana jati kencana urung nang tangane Panakawan tau nono Windanana aku arep mulih nang arepe bapak. Bangane ditukani karo bapak, bapak ki nek omong nyelekit e. Nang ati lara e. Terus Pati Praguta wis dawak dhewe sampe mundur. Ra arep mundur aku. Lho, nek ngono kowe ngayal. Ngayal wis ket mau. Kon dadak werna-werna wae ngejak apa wae, Pra? Lho. Prawi jeneng ora Praguta to. Ngejak apa wae? Lho nek ngono apa kudu aku mentolo tegel karo kowe. Lho, nantang karo aku. Lena pangendamu tiban tangane Petra. Wong sing nantang kono kok tiban tangane Petruk ora. Aku kan mung juru bicara. Moh. Juru bicara kok njukar pira tanggung jawab ora. Ayo, kowe ngejak apa? Ngejak apa? Manut tau. Rumangsane padake ora. Apa dianggep aku wedi karo kowe? Ora ngerti kaya ento aku wong telu kowe mung ijen tanpa ruang. Hahaha, cah Petruk. Wong telu ndi? Lho, iki lekno. Cek yo aku tak rono sik. Ora wong edan kowe iki ra tertib kowe. Yo diangkati bareng-bareng. Kene Petruk nang kene ora minggat, yo. Asalae kowe kok kean ngomong ora. Wani ta iki? Wani. Ha iya. Lekno pangendamu tiban tanganku pecah sinamu. Ngati-ati lho, Gong. Ngati-ati lho, Gong. Lho. Kok main domeling ki piye? Nyambut gawe krubut telu. Oh ya, oh ya. Ayo, aja main krubut telu dadi enem ora wedi are. Ah!
Terus reng, terus reng. Musuh wong edan Bagong. Wis. Modar. Wis, kapokmu kapan kowe? Aduh, di uyek-uyek digulung. Iki tanganku dibondong nganggo apa iki? Ora iso ucul Bagong edan. Bagong wong kocluk. Iki tanganku piye iki ora iso ucul men, tak bondong gustagenmu dhewe. Yo, kapokmu kapan kowe? Truk? Hmm. Maling kecekel. Maling jengkolmu melancar duwi. Kok bondo gustagen sapa iki, Gong? Stagene Pragoto dhewe. Waduh jareku udar iki. Oh, wong edan. Yo dumduman. Dumduman apa? Ha iki aku nyopet dompete Pragoto. Edan to, Gong? Meneng wae. Yo delok isine pira. Wis tak hitung ah. Yo. Patih kok mengesak di 30. Oh ben lo jalangi kok. Ya, kowe 10 ro galeng. Kowe jenenge ngedum radil. Ngedum kok 10 ro galeng dadi 30 kok. Sing usaha aku wae, Tok. Sing usaha nyopet iki aku wae. Surat-surat balik kae, ngabrak apa surat-surat tambane? Wis pek duwite peken ra wong layang-layang balik kae. Patih kok dompete ana BPKB bareng. Arep gadekke kowe ya. Wis ben, apa ora kowe? Modiar wah gale ngampus tenan tandange jan cukat trampil Trengginas. Lek ngajari sapa reng? Kulo ayo melu pencak ning Karang Kadempel. Taekwondo. Taekwondo sing kepiye? Kulo nggunakake tendangan. Kowe mau menggunakake bantingan kok taekwondo. Ora iso ngarani kowe iki. Piye, Gong? Wis menengke wae. Wis, iki rak ning dalan ta iki? Heeh. Kono truk golek bis. Kon liwat kene sing banter men ketenggel. Wae ra edan Bagong, bise lu ngentok. Kok wis geger ora? Ngono iki kok bingungi. Nek nganggo bis kok mesake, Gong? Apa ya? Api ikon melekar. Terus? Garing golek pitik sauke-uke. Gong apa? Bagong golek beras. Terus? Meripati Pragoto diwur-wuri beras. Terus pitik diculke ora noto limatane. Oh, cocok! Aduh! Aduh! Pitiknya lagi dong ngendok. Rasa geger toh. Wong kok bingungan. Kita kok mesake terus wong kok nyiksa mata. Nah terus? Langsung tes wae mati. Oh, carane? Golek gerobak loro. Heeh. Karo tali ndase kirae Pragoto talini gerobak kon mlaku ngalor, sikile talini gerobak kon mlaku ngidul, ora potenge jebul. Modar Pragoto Bagong aja go. Aku bar madang. Men arek sike to aja ditarik gerobak. Kusire minggat. Ora ana rasa geger to. Waduh aku culno, aku wis sak dermo nindakke wajib. Aku culno Bagong. Ono kawan. Patiku mbok kapake ono kawan parati. Bagong ni. Nendi? Golek kamar mandi sik. Takoke Sinuwun Mandura lho, Bagong nendi? Nek ora ana kok terawat aku iki. Nglindungi adine kok ora iso. Bagong mboten wonten nyuwun sewu kersanipun menapa kula sing tuwa dhewe minangka dadi wakil ngati adi kula. Kula sing kudu tanggung jawab
kersanipun kados pundi? Wah, suaramu. Kaya wani mlebet siapa mecap sikligen apa anggemu Baladewa? Ngladeni merampak artining Panakawan. Bas, kalasor derajatku. Duh nyono trak nyono aku sinengguh nalindro ingkang kurang gawean dening aku ngladeni karo para Panakawan. Akersane panjenengan kok duka-duka. Aku merbeki karo kowe ming bakal sak jarwa karo kowe. Kemaringipun sinu menantu Prabu Mandura kersanipun nek pancen bapakmu mbuto wujute ya kuwi wreksa jati kencana ing mapaning astana Gandamadana. Mesthine ora kongkon anak-anake. Nek pancen bapakmu buta kon teko dhewe nang negara Mandura. Ning yen ana apa-apa nyentuh manduk karo bapakmu ingkang bakal wani ngrubuhake wreksa jati kencana. Aku ora tanggung jawab. Merga kuwi wujute wit pusaka, kuwi wit sing nandur dudu Baladewa ning luwe Baladewa. Nek ana walang sangre tanggung dhewe. Nono iki, ngestakan bayo mulih ya, Truk. Yo go yo, yo mulih yo. Mekaten menika kula kinten langkung merayogi Kakang Prabu. Awit najan jangan dika Kanjeng Kakang Prabu menika maringaken wujuding mreksaken jati kencana dhateng Kyai Semar supados Kakang Semar ingkang damel srana ngrubuhaken wreksa jati kencana. Kula kinten menawi dereng keparingipun Hyang Mahanasa badhe kados menapa Kyai Semar mboten badhe saged ngrubuhaken panjang kaku panjeneng ngono. Mergo aku ngiman karo wujuding wreksa jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana ingkang nyupi marang pasaraning kepunden. Aku ikhlas sae jatine aku awel sarta anggrundel. Muga-muga tak suwun kersane Gusti Semar ora klakon negor wujuding wit jati kencana ing mapan ana ing astana Gandamadana. Mbok menawi mekaten nanging upami kelampahan Kakang Prabu kedah ikhlas yo yen pancen klakon mbok menawi pinesti Kyai Semar ing mboyong wujuding jati kencana. Mekaten Kakang Prabu. Sabanjur aku manut karo Yai Ndorowati. Jumbuh kan pengendika paduka, kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati badhe nitip priksa sarta mirsani dhateng babaring lampahanipun Yai Semar. Oh ngono. Inggih. Ayo tak kanthi manjing kedaton. Sewami Kakang Prabu lho dherekaken. Oh, Mas Kunomo Sidam karing bawana langgeng. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, perkencang laru dayang mak pak pong mbok bolong kali to de sapa sing gawe? Punapi di? Sawetawis lenggah wonten ing Bali Martya Kundamanik Kakang Resi ingkang sekawit para Jawata para Durandara katingal ayem ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Ah, kekilapan menapa di Pramesi Bathara Guru dangu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya? Jerjengan dika menika dados panguwasanipun Kayiwangan, jengan dika menika dados ratnalindraning Kayiwangan. Nanging teka namung babakan gara-gara kemawon paduka nyuwun mriksa dhateng Raka ing Sidi pangudal-udal. Kakang Narada, punapi? Panjenengan menika kami tuwaning Kayiwangan. Panjenengan menika sesepuh ing Kayiwangan. Menawi Kakang Resi utawi menawi kula wantun hang rumiyini nglangkai purba wasisaning ujang ganing Kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang Kakang Narada. Alah. Inggih, inggih menawi telu mekaten. Tumuntun kula badhe munjuk atur. Gara-gara ing tumanduk wonten ing Suralaya dinten sak mangke menika dipun sababaken dhateng polah tingkahipun para Panakawan inggih menika majanipun Semar Badranaya. Majanipun Kyai Semar ingkang sowan dhateng negari Mandura badhe nyuwun wujudipun inggih menika wreksa kayu jati kencana imapan wonten ing astana Gandamadana. Wreksa kayu jati kencana dipun suwun dening Kyai Semar. Inggih. Sababipun menapa dene Kakang Semar badhe nyuwun wreksa jati kencana menika Kakang? Ah. Mboten sanes kedawi namung nuruti dhateng pamotaipun para kawula anggenipun para kawula kepengin sanget andarbeni papan kinarya kekelempakaning para kawula sak bradusunan Karang Kadempel. Mila lajeng gumregut gumregah penggalipun Kyai Nayantaka inggih Kakang Semar. Hambangun pendhapi ing mapan wonten ing Karang Kadempel di mekaten Kakang. Ewa semanten sampun dipun wangun wangsa wangsul gagar wigar tenantu karya. Tumunten nalika semanten Kyai Semar paring dawuh dhateng majaripun supados sowan wonten negari Mandura ing wigatos badhe inggih menika nyuwun wujudipun wreksa kayu jati kencana. Ingin menika dados dodo besinipun endapi ing badhe kapangun dening Kyai Semar Badranaya. Mekaten Kakang. Ah nggih. Namung gumun kula
Ing atasipun polaipun para panakawan ala Gareng Petruk Bagong anggenipun nyuwun wujudipun mreksa Jati Kencana lah kok saged adamel goro-goro ing tumanduk wonten ing ayuwangan menika werdinipun ngados pundi kula caosi priksa kakang menawi mreksa Jati Kencana ing mapan wonten ing Astana Gadamadana menika mboten saklama ing kajeng jati sabab menika umuripun sampun mangabad-abad tukulipun mreksa Jati Kencana menika katondo nalika Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya pamejang asta brata dhateng kadhangipun taruna inggih menika pun Raden Barata supados lenggah wonten ing negari Ngayudya anyaring tukuling mreksa Jati Kencana ing mapan wonten ing Sela ing mapan wonten telenging Astana Gadamadana kakang mila nadyan wujuding mreksa menika gedhe dayanipun mila mboten aneh menawi adamel goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayawangan Suralaya namung tumrape tanganipun ingkang rayipun Bathara Guru menapa ingkang dipun gayuh dening Kyai Semar menika sampun nerak pacak nerajang perbatang pingatasipun namung wujuding pendhapi padusunan kemawon teka dadak kanthi mawi syarat wontenipun kajeng kayu Jati Kencana ingkang mapan wonten ing telenging Astana Gadamadana kula nuwun sewu kakang nadyan sejatosipun ri paduka pun manik moyo legetaning manah kula ugi mboten nayugyani menawi tingkah lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika ah kamangka nalika semanten nalindreng Mandura Prabu Baladewa utusan dhateng sangya para panakawan dawuh supados menawi Semar mbetaken wujuding reksa Jati Kencana ing mapan Astana Gadamadana Kyai Semar piyambak ing kedah sowan wonten negari Mandura saking panginten kula menawi Kyai Semar awu piyambak wonten negari ing Mandura tan mande preksa kayu Jati Kencana menika badhe gampang anggenipun dipun rubuhaken dening Kyai Semar sabab miturut kula lho Di yaswanipun inggih menika preksa kayu Jati Kencana kalian Semar menika dereng wonten menapa menapanipun langkung sepuh Kakang Nayantaka Di menawi kula mekaten kula ingkang badhe damel srana supados kanjeng menika mboten saged dipun rubuhaken dening Kyai Semar ah sananipun kula ingkang badhe tumedhak wonten ing Madyapada mapan wonten negari Mandura kula badhe mapan wonten ing kajeng kayu utawi reksa Jati Kencana menawi kula sampun mapan wonten ing telenging reksa Jati Kencana tan murunga mboten wonten gegaman ingkang wantun tumama wonten ing kajeng Jati Kencana satemah mboten saged dipun rubaken Kakang Rata ah dalah menika mangke kriwian dadi grojekan dadi menika perkawisipun titah nanging panjenengan sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika menawi mboten ngenten Kyai Semar Badranaya badhe saya nerak pacak nerajang perbatang ing atasipun namung derajatipun panakawan lah kok mekaten gegayuhanipun ah mangke menawi wonten dukanipun Kyai Nayantaka kula ingkang badhe tanggul perkawisipun Kakang Rata ah menawi ngaten kula semanggak kening lada tunggak waru godhong dadak tegesipun Rata mboten mentu-mentu mboten melu garap mboten melu-melu lan mboten melu garap inggih Kakang Rata nah itulah mengatur kula semanggaken kula nyuwun pamit manjing negari Mandura kula semanggaken di ngatas atas lho Di oh Mas Kunama sidam sekaring bawana langgeng iki wujuding reksa Jati Kencana ing mapan ing Astana Gadamadana ingkang gedhene kliwat saka ukuran nganti kawasa ngeyupi sarta ngayomi papan pesaraning para darah Mandura yen to nganti kelakon dirubuhake dening Kyai Semar minangka kaperluaning pribadi kang mangkono ulun bakal mboya nayugyani sarta ulun kuwatir yen to nganti ana tantri maning ingkang bebodra wujuding reksa Jati Kencana tan wuru ngomong bakal gawe geger kahanan ngarca padha ulun ingkang bakal manjing telenging reksa Jati Kencana muga-muga dadi sarana nggone reksa Jati Kencana ora bisa dirubuhake dening Kyai Sanayantaka ya Kakang Semar Badranaya niku wau den napa sing kula aturke anggen kula bebodra wujuding pendhapi wonten ing Karang Kadempel
mboten mujudaken keperluan pribadi kula, nanging menika pancen dipun jangka lan dipun gayuh dening para kawula sak padukuan. Yen to pancen kaya mengkono, Kakang Semar, apa kang dadi gegayuhanmu mau luhur? Sebab Kiai Semar bisa nampa marang panggersaing kawula sak padukuan. Semar, yen pancen butuhake bobyo Werkudara Saguh, nyukupi apa sing mbok butuhake? Kakang Semar, yen pancen jadi pati isih kurang Madukara Keduga bakal langsung pambyantu marang Kakang Nayantaka. Matur nuwun. Ning syarat crana bebana anak-anak kula pun kula kensowan teng negari Mandura. Niki kula ajeng ngrungokke ature Nala Gareng Petruk kali Bagong. Tole, pripun, Pak? Sopo sing bakal dadi juru wicara? Parmatur ngersanipun Bapak. Minangka wakilipun nanti adik kula Petruk kali Bagong, menawi mangke Petruk ing matur malah boten badhe enggal paripurna. Semantun ugi menawi Bagong kemarang matur, mboten badhe rampung namung-namung dumugi mriko-mriko mboten wonten druntrungipun. Iya. Sedaya sampun laturaken sinuhun Prabu Mandura, mengga menapa wigatosipun Bapak dipun kepengin nyuwun wujudipun weksa jati kencana mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ingkang sekawit meh kemawon dados pasulayan, nanging sinuhun Prabu Mandura merpeki dhateng ing abdi utawi ing putra punara Gareng Petruk Bagong, sinuwun Mandura paring dawuh. Nek pancen bapakmu butuhake reksa jati kencana sing mawon ing Astana Gadamadana, aja kongkonan karo anak-anake. Ning bapakmu kudu iso ngrubuke reksa jati kencana. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, ngoten ngendikaning sinuwun Mandura. Mesti kemawon Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka pun mireng piyambak. Napa sing diaturake anak kula Gareng? Yen to pancen kaya mengkono Kiai Semar ayo dijujuk negara Mandura. Puntadewa Werkudara yen perlu bakal sabiyantu marang Kakang Nayantaka. Yo Semar, aja alang pati. Yen pancen bule kakangku Mandura wis ngeparengake. Wah, jebole reksa jati kencana. Iya Kakang Semar, aja alang ati ayo tindak marang Mandura. Nek pancen pun sami madhep-mantep awi den. Tetulung kali Semar, mugi-mugi kasembatan apa sing dadi panjangkanipun ngabdi pun Nayantaka. Mas tu nomo sidang sekaring bawono langgeng. Kunti bojo, iya kaget, kita lunti bali, metu soko yang kaswargan, ngadep nengar saulun. Ulun, datus akan kedut raus yang manaipun ke ngabdi. Jejeripun kulo sampun mapan. Wonten papan ingkang sampun kaparingaken dhateng jasad kula. Nanging dinten sakmangke katimbalan dening Paduka Hyang Padha winenang. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dhawuh menapa wonten dedusan ingkang kula lampahi. Satemah sakmangke kula kedah kampir rumiyin wonten ing neraka Yomani nggih kawah candra dimuka. Kunti bojo, wonten timbalan, aja kaduk ati kajron penampa. Yekti nggon ulun nimbali kelawan jeneng kita, sayekti jagat iki bakal nglakoni kemagepokan kelawan jeneng kita kulum. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten bukulun. Ya. Sabab maya kita nata ing Mandura Prabu Baladewa nalika semana nampa sawaning panakawan ingkang dinuta dening Semar Badranaya, ya Siesmaya. Ingkang nduweni gegayuhan bakal amangun pendopo kinarya kabutuhaning para kawula. Sak padukuhan karang kadempel. Mongko miturut Semar, syarat ranane kudu nggunakake reksa jati kencana ing mapan ning Astana Gadamadana. Mongko nalika wiwit kita dadi nalindra nganti atmaja kita Basudewa ing tansah gulawentah lawan tukuling reksa jati kencana. Bareng kelawan nalika Prabu Rama Wijaya mejang Hastabrata lawan Prabu Raden Barata. Sadurunge dadi nalindra ning negara Ngayodya, tukuling reksa jati kencana wis mapan ana ing Astana Gadamadana. Mula kang sangka kuwi, nggih, ulun nedya nanting lawan jeneng kita ngelingana saking labuhaning Kiai Semar Badranaya, ngelingana marang labuhaning Kak Nayantaka ingkang tan kendhat tanansah amasuh sarta anyaketi marang para nalindra ingkang watak budi sadu sarta ora nengenake marang kautaman. Iya.
mulo sak durunge ulun bakal paring pewenang kelawan si Ismoyo, luwih dhisik ulun aja nganti keluputan, luwih dhisik dangu kelawan jeneng kita kulub. Kunti bojo munggu kepiye nggonira anduweni wujuding weksa jati kencane mapan ngastana Gata Madana ulun ngemuti dhateng labuhanipun Kakang Semar. Nadan kula sak mangke sampun abadan sukma, nanging kula ngertos bilih gesang kula menika mboten kitang sekedhik nate nampi pangudangipun Kyai Semar, tautate dipun mung dening Kyai Badranaya. Mila menawi perkawis weksa jati kencane mapan wonten ing astana Gata Madana, tumrap kula menawi Kakang Nayantaka hambetahaken lila lair lan batos kula pukulun. Yen kita lila nanging ana ingkang durung lila, para paduka pukulun, wayah kita nata Mandura Prabu Baladewa ingkang durung bisa lila lair batin ngeculake wujuding reksa jati kencana marang Kyai Semar Badranaya Kunti Bojo. Menawi kula mekaten menawi dipun parangaken kula mandhap wonten ing jana luka, manggi dhateng wayah kula pun Baladewa. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karsa kita, ulun namung nayuh yani. Nanging elinga, badan sukma mboyaken suwe-suwe mapan ana ing jana luka, mundhak klepetan dedusan kadunyan. Lha sawise kita paring dawuh kelawan putu kita, kebat kita bali marang kasuwargan. Nyuwun pamit tambah pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Basukesti. Oh, Mas Kunama sidam sekaring bawono. Bareng ulun mespadake kanthi netra batin merisani kelawan mubah musik ing jagat, lah kok ana campur tanganing Manikmaya. Yen to nganti kadenengan kelawan Nayantaka, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, mergo loro-lorone wis ora cocok lair lan batine. Iwet biyen mulo ya ulun ingkang bakal manjeneng telenging reksa jati kencana, muga-muga aja nganti ana dardah antaraning Ismaya kelawan Manikmaya. Kakang Semar, nggih, kula ingkang sowan jumbo kan ngendika sampeyan. Kula dhewe sing arep ngadepi napa sing bakal kelakon nek reksa jati kencana kula boyo wonten ing Karang Kadempel. Setemene aku ora nilakake, nanging gandeng adreng panyune Kyai Semar. Mangsa borong nanging ana bobol bala tinelakon, aja kowe sambat karo Baladewa. Nggih, mengke ajeng kula tanggung. Aku uga bakal rewang karo Semar Badranaya. Ya, Werkudara sakarmu. Bapa Prabu kula iki badhe rencang dhateng Kakang Semar. Janaka sakarmu. Nah, yen nek apa-apa aja padha sambat Baladewa, ora niat Baladewa nglara pake sira katelune kabeh marang jurangking kasangsaran. Sampun kelilan. Tak lilani Kyai Semar. Koko Prabu semunipun mboten lahir batin. Kresna, bola-bali aku wis kandha, bola-bali aku wis ngandani karo adikku lanang Durawati. Yen to reksa jati kencana kuwi kinarya pengayoman pasaryaning Kanjeng Rama. Lah kok dadi Kakang Semar Mentala, Koko Prabu. Menika mbok menawi sampun pinesti kedah mekaten jantraning gesang reksa jati kencana. Mila Koko Prabu kedah lahir batos sanggenipun ngiklas maringaken. Ya, sakarepmu mung ngarani. Nanging atiku kogel kagelan yen to Kyai Semar Mentala ngrubake reksa kencana jati kencana. Nggih, kula semanggaken. Semar, wis dililani karo Baladewa kakangku. Wah, wujuding reksa ingkang kliwat saka ukuran gedhene ora umum. Ning sampeyan duwe kekuatan Tirta Rasa Kunda. Nek sampeyan pun watek wujuding Tirta Rasa Kunda, wuh kekuatan sampeyan dadi sewu gajah ngamuk. Manggunake supaya iso dijebol, digawa teng Karang Kadempel. Dadi syarat srana kelakon penjanganipun ing puning adipun Semar. Wah, menengo broke kayu jati kencana. Supaya gampang gue ngembrokake
Lah kok dadi ana geni ingkang ngobar gedene ora jamak. Wah, panas ning awakku. Wah, ora pati nduga mono. Wah, mamundur, Dek. Ora sebaene. Sing tunggu lah kok ampuhe ora jamak. Kula jawab ya ora wangsulan. Kula gunake srana kebatinan ya ora wangsulan. Ah, kula lebonane kayu jati gedene semene iki, Ndara. Lidok ujaring wong daplok. Aku ki ya tilas dewa. Aku ki ya mbiyen dewa dadi iso mlebu ning kayu watu ora mung wujuding dewa. Semar ya iso mlebu ning kayu watu karepmu piye Manikmaya? Kyai Semar, Kakang Semar kula sampun mboten badhe ikhlas menawi wreksa jati kencana menika Kakang Semar ingkang betahaken jalaran sak mangke badhe cinadhang. Kinaryo gantos umpak ing kayuwangan Suralaya. Ah, kowe iki pancen sarak. Kowe iki pancen sarak. Iki aku mbutuhake, kula iki mbetahaken. Aku sing mbutuhake, kula iki mbetahaken. Kowe aja wangkal karo wong tuwa lho, njaluk piye kowe? Kula nderek Kyai Semar Badranaya. Manikmaya, Ismaya aja kaya ngono. Ulun kula nyuwun pangapunten. Ya. Ulun ngerti, lamun guru uga mbutuhake, Semar uga mbutuhake. Nanging aja padha pasulayan. Manikmaya wonten dawuh. Sayekti ulun ingkang wis miji marang Basukerti ya si Kunti bojo ingkang abadan sukmuk. Lan wis kawetu ature Kunti bojo lan panjenengan ulun. Lamun wreksa jati kencana ingkang ngayomi pasareaning Kunti bojo lan saturun-turune. Wis ngiklasake dadi darbeing Semar Badranaya ya dadi darbeing Sismaya. Kinarya saratrana wangunan pendopo ning Karang Kadempel, mula Manikmaya kita kudu ngalah. Besok ana wahyaning mangsa kala dewi nggon kita bakal entuk ijol wreksa jati kencana. Inggih, kula nistaken dawuh bali lan kayangan kelan panjenengan ulun nggih Manikmaya. Sing tunggu pun kula jawab. Wis beres lah niki pun entuk lilae. Apa wis entuk lilae pun? Wah. Wreksa jati kencana tak doyongke tak mbroke anak-anakmu kon ngusung. Nala Gareng Petro Bagong aja do salin sik. Iki jatine digawa bali ning Karang Kadempel nggo syarat srana wangunaning pendopo to. Maning jajalanat iblis lanat ora nyono babar wis lek Semar Mentala.
mongko kudune Semar ngerti lambe ati ning Baladewa. Nggonku ngrasake ora lari batin ming nggo nyoba karo karepening Kyai Semar. Lah kok Werkudara ndoyongke wreksa jati kencana ambruk tusuk karo Panakawan. Digeret karo kawula sakarang kacempel. Eh, Semar, balikke Semar. Prabu. Laruta saking godha sang kuru kula yen namatosa sang Sri Soe ana pawongan wujudan Jakarta satura yen tak pandeng katon tak kedhep ilang iya we iki wujuding jin setan apa wujuding sukma sangsara Baladewa wayah kungkir utuku wong bagus Baladewa mriyen pancen kurang permana nggonira nyawang lan panjenengan ingsun wis padhakno ingkang kanthi tetelo iki eyangmu Kunti bojo ya Basu Kunti ya Basu Kedhi Baladewa waduh mati aku dan kalepatan kula diagung pangasem mbantuku Kanjeng Eyang. Iya, sepinten kalepatan kula kula nyuwun pangapunten Eyang. Putuku nggir, putuku cah bagus. Baladewa lan Sira Kresna. Sayekti ulun ngemban dawuh timraning Iwang. Winenang ing Undarandir Bawana supaya merpegi kelawan jeneng para sakloron. Sang Iwang piku lun marep Mahardi Kengrat Pusparing dawuh. Kelawan Prabu Kunti Bojo, lamun aku kudu ngrilakake wreksa jati kencana ing minangka dadi pengayoman pasarean. Ana ing astana Bodo Madana diagem marang Semar Baladewa ngelingana marang kahananing Kyai Semar, ngelingana marang labuhaning Kyai Semar. Ora mung sira ingkang keputangan budi lawan Kakang Nayantaka, nanging eyangmu uga keputangan budi marang Kyai Semar. Wong atuamu si Basudewa ya keputangan budi lawan Semar. Yen mung wujuding wreksa jati kencana kinarya males kabejaning Kyai Semar. Kuwi durung ana sak kuku ireng apa sing wis diaturake Semar marang Turas Mandura Baladewa. Pinten kalepatan kula diagung pangaksamian. Ngantos katabetan raos awel manah kula mboten nyumurupi dhateng lampahipun Kyai Semar. Sasampunipun Kanjeng Eyang paring dawuh ing mekaten tumunten cumeplong raos ing manah kula pindalu mampang wanci peteng babak obor sastra. Ikhlasna kula iki malah yen perlu sira putuku aja awel nanging bebantu marang gegayuhaning luhur Kyai Semar Badranaya ingkang tansah ora nate gunggung marang kaperluaning pribadi nanging tansah dhisikake marang kepuruaning wong akeh. Kang mangkono wajib mbok conto nggonira ngasta bawat perintah negoring Mandura pun yang kundur marang kasuwargan Baladewa. Wonten dawuh. Bareng tak pitung nggon ngoprapta ana negara Mandura duk nalika semana aku ngandhake ento aku ngimpi pinanggih lawan Kanjeng Eyang. Inggih. Inggih menika impen ingkang badhe numusi. Yo. Mila saking menika kok Prabu sampun ngantos awel malah dawuhipun Kanjeng Eyang cetha kula ugi mirengaken panjenengan kinten sak biyantu kaliyan putri-putripun Kyai Semar Badranaya. Kula aturi ikhlas. Sampun to mangke bagi pikantuk kanugrahan meraih paduka Kanjeng Prabu ngiklasaken dalan menapa ing kasuwun dening Kyai Nayantaka. Yo yo wis aku lahir batin ikhlas. Semar tak bantu kegayuhanmu Semar.
jagat tuk mungo-mungo paneng cak pucak ing wukir marbak bang sumirat keneng sorote ing suryo megalan gunung gunung